Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian terhadap kitab Qawa'idul Lughatil Arabiyyah yang berisikan nahwu, sharaf dan balaghah. Kita lanjutkan, kita sudah berada di halaman 68. Al-'Adad. Ai hadza tukasautaiki ku al-'adadu bilangan. Nerangake bilangan. Bilangan 1, 2, 3, tak terus ke 1, ke 2, ke 3. Al-fadhul adadi utai lapal-lapal sing kanggo bilangan min salasatin saking telu, bilangan telu ila tis'atin maring bilangan songo, berarti salasatun, arba'atun, khomsatun, sittatun, sab'atun, samaniyatun, tis'atun. Iku takunu ono po sasa ila tis'ah mau iku ala aksil ma'dudi ingatase sewalie sing diitung pital kiri indir muzakare wa ta'nisi lan mu'anase sawa ungkanat podo gono nopo salah sairatis ah mau iku mufrodatan ijen, yang maksud mufrodah ijen. Kasab'i layalin pitung dalu oseng sab'i layalin iku wis jadi antara bilangan sab'on mau karo layal iku wis wis apa jenenge berbeda. Kamu tahu layalin adalah jam'u lailatin. Jamaknya lafal lailah. Lailah itu artinya malam. Satu malam. Layalin beberapa malam. Lah lailah itu mu'anas. Lailah mu'anas lafal sab'unnya digawe muzakkar. Sab'ai layalin. Orang kena sab'ati layalin. Wasama niyati ayam. Bolong dino. Ayam jamak daripada yaum. Hari. Muzakkar. Maka adatnya harus dimu'anaskan. Samaniyah. Orang kena samani ayamin. Tapi samaniyati ayamin. Jadi antara makdud yaitu layarin karo ayamin karo adate yaitu sab'in karo samaniyah mau bedo mudzakkar mu'anase au murakkaba uta tersusun adate tersusun contohnya ka khamsata asyara lafal khamsata asyara. Khamsata asyara limolas apane kolaman bolpoine kolam pena atau bolpoin lafal kolam muzakkar ya karena dia muzakkar maka adatnya yang khamsahiyu di mu'anas ke khamsata asyara contohnya wasibta asyarata lan 16 apane warokotan lembaran bukune lembarane warokoh lembaran iku mu'anas lah adatis
situn ya ora sitatun dimuzakarke wae wa sita asyarata warakotan warokotan au maktufan utawa adat adat ana warna telu nggih wonten sing ijen wonten sing merekabah ana sing diatopke maktufan diatopake apa ayah ing ngatese salasah tis'ah mal ka salasatin wa isrina yauman awas iki wa ka salasatin kaya 3 wa isrina lan 23 apane yauman dinane yauman lafal muzakkar salasah di muannatsi ana ta'e wa 24 lan 24 apane sa'atan jame sa'ah jam niku ana ta'e jelas muannats maka adate digawe muzakkar 24 ora kena 24 mboten kene. Wa amma wahidun wasnani anapun utai bilangan satu wasnani dan bilangan dua iku fahuma mongko utai karo-karone iku ala wifqil ma'dudi ing atase sesuai karo sing diitung fil ahwali sarasati ing dalam kondisi tiga tadi takulu haling ucap sapa sira fil mudzakari ing dal mudzakkar wahidun wa ahada asyara wa ahadun wa salasun ya wahidun siji bilangan satu wahidun wa ahada asyara 11 wa ahadun wa salasun lan 31 itu untuk makdud yang muzakkar nah ngitung rajulun wahidun ahada asyara kaukab kaukab kan apa? Muzakkar kan bintang lah itu nganggo ahada asyara sama dengan maksudnya adatnya sama adate muzakkar maksudnya muzakkar kau kabar wasnani lan loro wasna asyara lan rolas kalau maksud sing muzakkar lah maksud sing muannats pripun was was datani loro loro wedo wasa wasa lasun dan 30 pil oh wasnani ya ingmu ya isi wasnani wasnani wasa lasun 32 untuk muzakkar sekarang yang temu anas wafil muannasi dan iku yang temu anas wahidatun utawi bilangan yang wahidah imro'atun wahidatun wa ihda asyarata 11 apa ini imro'atan misalnya wa ihda wa salasun dan 31 wa senatani wa senata asyarata wa senatani wa salasun itu semua untuk wahid dan isnan ketika maksudnya muzakkar ya dimuzakarkan bilangan satu dan dua kalau maksudnya mu'anas ya dimu'anaskan
Sekarang pertanyaannya, bagaimana dengan lafal adat mi'atun lan alfun? Wa amma mi'atun wa alfun. Anapun utai bilangan 100 dan 1000, iku falayata ghayyaru maka ora berubah apa lafdhu ma lafale mi'ah lan alfun. Terus tetap mi'ah ya mi'ah, alfun ya alfun terus. Tidak peduli maksudnya pitar kiri yang dari maksud semudakar wa ta'nis tetap mi'atun lan alfun. Orang-orang perubahan. Bagaimana dikarenakan itu kaya jenis ekonomi ahlan alfun alfa zul uqudi utawi lafal sing apa jenenge sing puluhan kaya isrin kaya orang puluh isrin itu baik untuk 20 laki-laki maupun 20 wanita tetap isrin mengguna nak rafak ya isrun nasab jer isrin wasalasin atelung puluh illa asyratan kecuali bilangan 10. Bilangan 10 katut tadi, katut yang 3, 4, 5, 6. Baya makuti asyrah iku ala aksi ma'duhdiha. Yang atasnya suwali sing diitung. Sungguh asyrah. Ingkanat lamun ono po asyrah iku mufrodatan ijen. Ka asyrati rijalin. Kaya salasah 10 lanang asyrati nganggo tak malah karena harus berbeda adate di mu'anaske maktu di mu'zakar wa asyri niswatin 10 wedok niswah kan wedok di mu'anas asyrnya di gaya mu'zakar wa ala wifqihi lan ingatasi nyotoki al-ma'dud. Kalau dengan ma'dudnya dicocok-cocoknya ketika bilangannya itu ingkana telamun ono-onopo apa bilangan ya bilangan al-fadhul adat iku murakabatan tersusun. Nah, seperti kalau tersusun kahom sata asyara nah, ini berlaku khom saya berbeda dengan maksudnya yang rojulan. Rojulan lanang khom sah tiga ita kahom sata asyara kaya 15 apa nih rojulan wong lanangnya wa khom sa asyara ta lan limolas apane imro'atan wong wedoke wa yusahu lan iso dibentuk minismil adadi sange isim adat apa wasfun isim sifat ala wazni fa'ilin ing atase wazan fa'il mutabiqin kang nocoki li mausufihi maring mausufi ismul adat yaki apa dibentuk wazan fa'il salasah jadi salisun arba'ah menjadi rabi'adun misalnya lah untuk yang sudah dibentuk wazan fa'il itu ada tata cara sendiri. Ya. Contohnya ini. Karena dia menjadi sifat kan. Fa yuqalu maka diucapake apa al babus salisu. Bab yang ketiga. Nah, ini malah kudu padha. Ya. Antara salis dengan al bab ya kudu padha
wa rabi'a asyara lan 14 wal khamisu wal isrun lan selawe iki muzakare ngoten niku. Sekarang ma'dudnya yang mu'anas ya. Al-mas'alah kan mu'anas. Lah kenapa ma'dudnya ini ngarep ini? Lah umum disifati kok. Adatnya jadi sifat. Wal-mas'alah itu salisatu. Orang kenal. Wal-mas'alah itu salisu. Wih, ngaji ini lagi sedih. Sudah jenang mulai orang kerasan bodoh itu. Warabi'ata asyarata lan 14 wal khamisatu wal isrun selawe bicara negatif niku bab adat niku to iku kan butuh telaten teliti butuh diwoto bolak-balik dicontoh-contohke ketara wong sing teliti karo ora teliti ing dalam bab adat kita gampang nih yo do angen ngetrapke meneh ngono bab jumlahi mahar sing model-model ngono do kebingungan bab adat kata sing do kebingungan. Bismillahirrahmanirrahim. Kinayatul adadi bilangan yang bersifat kinayah. Kinayah itu orang jelas seperti kamu sudah berapa kali engkau berbaik padaku berapa kali mungkin ya orang jelas lah bilangannya yukna digawe kinayah anil adadi sayang adat apa bikam kelawan kam waka ayin lalafal ka ayin wakada lan lafal kada amma kam anapun terlafal kam iku fayunsobu aja iku fayunsobu moko dinaso pake apa tamyizuha tamyizikam mufrodan hale berbentuk mufrod ingkana telamun ono apa kam mau iku istibhamiyatan mengandung istibham arti istibham contohipun nahwu kam kita bang korokta kam ing piro sudah berapa apa nih kita ban kitape korokta wis moco soko siro. Mula kadang-kadang wong iku do salah mengukur ilmunya kiai secara salah. Syekh-syekh masyayikh para kiai-kiai dhisik kuwi. Masyayikh dhisik ngono kuwi, kiai-kiai ngono kuwi ora padha karo dokter, karo profesor. Kebanyakan enggak sama. Karena mereka darul informal kuwi, kaya kiai-kiai masyayikh kuwi. Kuwi kitab sing diwaca kuwi wis mbok. Jadi umpama kamu tanya, berapa kitab yang sudah dibaca oleh Kiai Maimun Zubair misalnya almarhum. Ya. Oleh Mbah Maksum, oleh Mbah Baitowi misalnya, oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Wis ra ketung kitabe. Anak orang mengambil doktor ngono kuwi paling mencari referensi beberapa referensi tok. Paling ya 100 referensi. Sedangkan kalau para masyayikh itu bisa sampai ribuan tak terhitung anggarana kitab ngarepe diwaca. Dadi ora iso diukur ilmune masyayikh mau nganggo ukuran-ukuran formal ora iso. Mulai kan kita bang korok tak berapa kitab yang telah engkau baca. Lah iki mau kam mau ya mengandung arti tambies tapi itu
juga disebut kinayatul adat. Ditamizi neng nganggo kitaban. Kitaban kudu berbentuk mufrad dan dibaca nasab. Kam kitaban qara'ta. Wa yujarru lan diwaca jar. Apa tamyizuha mau mufradan hale iso berbentuk mufrad au jam'an utawa berbentuk jamak. Ingkanat lamun ana apa kam iku khobariyatan mengandur arti khobariyah ora istibab. Contone kam khobariyah iki. Kam farosin indi. Nggih. Berapa banyak kuda iku indi ana sandingku. Wa kam afrosin. Faros mufrad dijamakke wa kam afrosin indi. Maknane aikasirun minal afrosi. Utai pirang-pirang sanggup pira-pira kuda. Nah, cuma ya, jadi diwaca jer parosin istibame uto aprosin. Iso berbentuk mufrad, iso berbentuk jamak. Nah, tapi nak sing mengandung unsur istibam, pertanyaan, harus mufrad. Nah, nasope kebanyakan diwaca nasab. Terkadang ada yang dibaca jere ini. Wa qad yujarru lan terkadang dijerake. Apa tamyizukam al-istibamiyati? Tamyizukam sing mengandung arti istibam mau. Injarat lamun to injurat aja injurat lamun diwaca jer apa kam istibamnya iya ya kam istibam iya ya kam istibamnya sekarang kami dijerke dhewe ya tamyize melu jer contone bikam dirhamin kelawan pirang dirham. Bikam rubiyatin, kelawan pirang rupiah. Ishtaroita, wis tuku sopo sirohada ingkrah kitab. Kitab ini buat tuku. Nanggu pirang rupiah atau pirang dirham. Iki bikam dirhamin. Kami dijerke nanggu bak. Maka ketika dijerkan dengan bak, yo tamize melu diwococer. Bikam dirhamin, ora bikam dirhaman. Bikam dirhamin istaraita hadha. Wa amma ka'ayin. Lagi ya. Sajajane ya. Ya ada unsur angele bahasa Arab. Isah ditambah kaedah itu pirang-pirang. Wong kok. Mulanya ngeten nonton guyonan. Wong kok nguasai nahwu. Biasanya itu maca kitab liyane ya. Diparingi kemudahan. Karena menguasai nahwu kuwi butuh teliti lan kaedahe pirang-pirang. Butuh mbok apalke kaedahe lan butuh teliti. Wong iso nahwu sorok tenan berarti teliti. Engko kanggo maca kitab liyane ya insyaallah diberi kemudahan. Wa amma ka'ayyin anapun telafal ka'ayyin. Mulane no nika ngene imriti idzil kalamu dunahu layufama krana utahe pembicaraan Arab duna idzil kalamu dunahu kelawan tanpa nahwu iku layufama ora bakal bisa dipahami. Untuk memahami kalam Arabi ya harus nahwu mutlak.
Wa amma ka ayyin, anapun terafal ka ayyin, iku fayakunu mongko ana apa tamyizuha. Tamyizu ka ayyin iku mufradan rupa mufrad majruran kang dijerke bimin lan min. Nahu wa ka ayyim min dabbatil la tahmilu rizqaha. Wa ka ayyin lan pirang-pirang min dabbatin sang makhluk sing rumangkang la tahmilu kang orang gawa apa dabah rizqaha ing rezekine dabah. Tapi sing maringi rezeki apa delalah semangan wong sing gelem, wong sing hewan to menungso sing gelem gremet bergerak ora tuwae bergerak ikhtiar tetep entuk rezeki ora sahut di aku mondok terus mending rezekine piye. Walah wong kuwi si janji karo Gusti Allah, Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allahu utai Gusti Allah iku yarzuku bakal paring rezeki sapa Allah ing dabah. Wong kewan rumangkang ra di otak wae satu rezeki kok meneh awake dhewe sing diparingi. Yo rumangkang yo iso mikir yo tambah gampang no golek rezeki. Wa iyyakum lan sertane, wa iyyakum lan sertane kalian. Iku wa ka'ayyim ma ay kasirun minad dawabi. Akeh sing hewan-hewan rumangkang, hewan ternak selalai semangan. Jadi untuk kain kota mise berupa mufrad terus diwaca jer karo min. Min dabbatin ba kain min dabbatin. Ala utai pirang-pirang min dabbatin saking hewan ternak iku la tahmilu ora gawa apa dabah rezekiha ing rezekine dabah. Mereka keluar dari kandang ora gawa apa jenenge rantang kanggo mangan ku ngono ora rasa ngono. Ngono entuk dhewe ngono. Imane kalah ya santri karo apa? Karo wedhus menang wedhus ya. Wedhus metu saka kandang guyu mbak-mbak. Yakin dengan dia bekerja jalan mesti entuk rezeki. Ora turu ya ora entuk. Sementing gelem gremet gelem berjalan. Dalam hadis qudsi Allah paring anggota tubuh ini kaki tangan itu anggur digerak ke tenan pasti untuk rezeki. Mula sampai ana wong gawe pepatah singkatan sama hadis qudsi kuwi al harakah barokah. Berkahi Allah iki nak wong gelem gerak, nak turu ora entuk berkahi Allah, ya entuk ngimpi karo iler. Nggih. Mending gerak. Gue mulai ke pondok gerak. Ya sementing rezeki halal. Ono koncoku lulusan sastra Arab. Medina toko mah sing ono lowongan kerja guru olahraga. Waktu itu urung ono ketentuan guru olahraga kudu lulusan fakultas olahraga ora ono. Mlebu dadi guru olahraga. Ternyata ini muridnya ya udah pinter olahraga. Jadi ini belajar olahraga akhirnya. Jadi ternyata ini muridnya karena guru lagi belajar kape, belajar olahraga. Ya itu rezeki, wah itu rezeki. Sebenarnya gerak ya. Oh itu menang. Wah kita gak ngelaro pekerjaan. Ya berbuat sesuatu lah. Kita macul-macul nih halaman, nanem-nanem apa. Pitik. Yipur pas mondok ngene ya Halim Lampung dipitik 20 ngono. Bendino entuk ndok pirang-pirang didol. Wis kanggo mangan tuku pakaian nggo jalan-jalan. Jagone pira wae loro tok kuwi. Babone ngendek 20.
Jadi menesok ini njipuki dok. Doke apa ayam Jawa didol iku turah-turah kanggo kehidupan. Pokoknya bergerak. Aja menengae ngoten ya. Al harakah barakah. Nah, saiki kada saiki. Wa amma kada napun telafal kada. Iku fayakunu mengko napa tamyizuha tamyizi kada. Iku mufradan mansuban mufrad sing diwaca nasab. Pamane ngene. Atahu kada dirhama. Ato wis awes apa Abu Bakar misalnya. Hu ing Bilal misalnya. Kada ing mengkene. Nah, karena sing nyeritake orang ngerti persise duit. Wis pokoke du akeh. Apane dirhaman dirhame. Lah tapi kadang-kadang untuk sitik ya iso, nak sing kei wong sugih ya kaya kuwi sing bengkene akeh. Nak sing kei kok wonge padha fakire ya kaya bak sitik ya pokoke sitik. Wayu kenalan digawe kinaya apa biha kaya. Aril kasiri wal qalil saking bondo sitik lan bondo akeh lan bondo sitik. Untuk kaya, kaya menyelesaikan menyelesaikan rangkaian kalam. Walayukna lan ora digawe kinayah apa bikam wa kaayin lawan lafal kam kaayin mau dhuwur illa anil kasiri kecuali barang akeh kamaro aita hari kaya oleh wis ningali sapa sira niki nggih kitab iki sak sendere kitab standar api nggih keterangane kadang-kadang ana keterangan sing unjil sangka alfiah tapi ya ono sengkuran tapi standar kitab ini kok kamu menguasai tenan nahu sorofi kitab ini meneh ditambah balagoy ya bes lumayan katanya cukup walhamdulillahi rabbil alamin.